Gini teman-teman sekalian, kita karena sudah terlanjur ada pembicaraan mengenai Ashabul Kahfi, terus mengenai Sunan Kalijogo, kita harus bisa menemukan garisnya. Muga-muga ning Indonesia iki ra perlu ana Ashabul Kahfi, ra perlu ana Gua Kahfi, artinya urip ini baik-baik sehingga orang tidak perlu bersembunyi, orang tidak perlu melarikan diri membuat skoci-skoci atau melakukan alienasi supaya tidak terkontaminasi oleh keadaan yang mainstream. Mudah-mudahan Sleman juga tidak ada masalah seperti itu sehingga tidak perlu ada Gua Kahfi di Sleman. Secara nasional masih butuh banyak gua-gua kahfi. Sebenarnya sejak lama kalau ngomong Sunan Kalijogo yang beliau ciptakan adalah jangan sampai ada gua kahfi. Supaya ora perlu ana wong sing wedi, ora perlu ana sing melarikan diri gitu loh. Selama ini Sunan Kalijogo itu dikenal sebagai orang yang berdakwah dengan kebudayaan gitu ya. Itu cuma 15% dari tugas beliau. Tugas utama beliau itu justru adalah ikut menata peralihan-peralihan keadaan di dalam negara. Jadi yang mengatur peralihan transformasi dari Mojopahit ke Demak, dari Demak ke Pajang, kemudian yang dia agak lolos itu dari Pajang ke, yang dia agak sudah terlalu sepuh itu dari Pajang ke Mataram. Jadi kalau memang Sunan Kalijogo harus ada sekarang, harap diketahui bahwa Sunan Kalijogo peran utamanya itu adalah peran penataan politik. Karena Mojopahit itu dulu kan Hindu-Buddha, dadi siji. Terus mergono lumpur di daerah Mojokerto, daerah di desa Canggu sumbernya, ekonomi Mojopahit hancur, maka Sunan Kalijogo disuruh oleh Wali Songo yang lain untuk menyiapkan transformasi perpindahan Bedol Negoro dari Trowulan ke Gelagahwangi. Gelagahwangi itu daerah Demak sekarang. Yang diajak adalah salah satu juniornya namanya Sunan Kudus, karena Sunan Kudus ini bapaknya yaitu Sunan Kudus dibunuh oleh pangapnya atau panglima perangnya Mojopahit. Tapi justru datang ke Mojopahit, Sunan Kudus ini disuruh Sunan Kalijogo untuk menyatakan bahwa tidak ada masalah dengan bapak saya dibunuh asalkan kita bersama-sama membangun negara untuk kesejahteraan rakyat. Maka terjadi bedol desa dan seterusnya. Jadi nek arep mempelajari Sunan Kalijogo ayo tenanan, itu maksud saya ora arep cerita dawa. Yang harus Anda perhatikan ketika keraton melansing mushaf keraton ya 2 tahun yang lalu apa setahun yang lalu, setahun yang lalu lah kira-kira, itu datang raja-raja dan sultan-sultan. Harap Anda tahu ya di Indonesia ini ada sekitar 240 kesultanan dan kerajaan. Masih banyak loh mas ya. Dan ada yang dihimpun oleh Keraton Solo, ada yang dihimpun oleh Keraton Jogja. Waktu itu yang dihimpun Keraton Jogja berkumpul di sana, dan karena saya sama Kiai Kanjeng harus ada di acara itu, saya nekat menyatakan sambil mushaf keraton ini diresmikan, kita menyatakan bahwa mulai malam hari ini tidak ada lagi hubungan antara keraton-keraton Jawa dengan Nyai Roro Kidul. Tak delok Kanjeng ngarsa dalem piye kira-kira reaksi itu. Jebul ora apa-apa dek, asip nek ngono berarti pernyataan Panembahan wis bener iki. Loh, kok Sunan Kali kok Nyai Roro Kidul apa sik to? Kowe aja nesu sik, kowe aja ngenyek sik. Jadi dari Hindu Buddha kekuasaan politik beralih ke Wali Songo. Jadi dari setting Hindu Buddha beralih ke setting Islam. Wali Songo ini berlangsung sampai Pajang. Setelah dari Pajang pindah menjadi Mataram, Wali Songo tidak dipakai lagi, ganti spiritualitas Nyai Roro Kidul. Dan Raja Jawa Solo Jogja sejak zaman Panembahan Senopati sampai sekarang itu masih terkait dengan Nyai Roro Kidul. Ini kita harus serius mas. 2014 ini kalau terjadi biasa-biasa saja seperti kemarin terus tidak ada perubahan apa-apa, mesake anakmu, mesake adik-adikmu sok-sok, harus ada perubahan yang mendasar. Tidak bisa diteruskan seperti ini. Meskipun keadaan kayak apapun di Indonesia, asal komunitas-komunitas dan jamaah-jamaah masjid tetap stabil kayak ini, maka sesungguhnya kedepannya juga tetap tidak ada masalah. Terserah mau Dignas ngerubah kurikulum 10 kali lagi monggo, sing penting ada komunitas masjid di mana anak-anak kita terdidik juga di masjid untuk dekat dengan Al-Quran, dekat dengan Allah dan Rasulullah. Jadi masjid ini sangat penting.
sangat penting, luar biasa. Dan di mana-mana masjid berdiri. Saya sama Kiai Kanjeng keliling Belanda itu salah satu beberapa masjid yang kami datangi itu adalah masjid yang masih berbentuk sinagog. Jadi kini ki sembayang ngarepe iki ana lambang-lambang Yahudi kae lho, isih urung dicopot kae lho. Dilalah lambang Yahudi ki Jawa gitu loh. Jadi Yahudi itu nek Anda sholat di sinagog itu ukir-ukirannya ukiran Jepara. Iki jane wong Yahudi ki sapa, tak pikir-pikir. Terus saya kan berteman akrab dengan pimpinan Yahudi Eropa, si Sutendorf itu sininya kok pecinya itu, peci Yahudinya itu ukir-ukirannya Jawa Utara. Jadi kayak ketoke pancen kayak turunan Nabi Ishak. Berarti turunan Nabi Ibrahim. Mongko Nabi Ibrahim putune wong Jawa gitu loh. Ketoke ngono kita kira. Nah, mergo nek wong Jawa iki lahir saka Nabi Nuh mbiyen. Saka Jafet sak pengisor gitu. Nek iki nek dibantah ya ora iso, dibenerke ya ora iso. Ning pokoke kudu kok pikir iki aja njur kabeh kudu Arab, jare sapa kabeh kudu Arab. Nek Gusti Allah ngongkon Arab ya Arab, Gusti Allah ngongkon ora Arab ya ora Arab, ora mesti, ora padha gitu loh. Wong Arab sing ndi kuwi ya ora cetha gitu loh. Saya mohon maaf karena saya ganggu banyak hal dalam pikiran Anda. Supaya apa? Supaya kita ini punya kecenderungan untuk memperluas diri. Ojo sidik nyalahke, sidik ngamke gitu loh. Dan nek dikafirke wong, dibid'ahke wong ya rasa nesu ngono lho, Bu. Ya Bu ya. Aku nek dikafirke wong ki langsung tak parani matur nuwun, jenenge seneng telat ngertine aku kafir lagi ngerti saiki. Wis ket mbiyen aku iki ngono kuwi aku. Telat jenengan iku wah jan wis. Ora apa-apa di ana iki kafir yo dadi kafir ngono apa? Ora no. Kowe kafir apa ora kafir Gusti Allah dewan jurine kok. Kan begitu. Jadi enggak apa-apa dijelek-jelek, dan semua nabi semua rasul itu ora ana sing ngaku muslim, aku ini seorang soleh. Ana wong ngono kuwi. Saudara-saudara saya sebagai ustadz yang soleh. Ana ustadz ngono kuwi. Ana entuk ustadz ngono kuwi. Saya sebagai seorang muslim yang penuh amal soleh di dalam hidup saya, entuk ngomong ngono kuwi. Yang ada adalah semua nabi dan rasul selalu menyebut dirinya zalim. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Doa Nabi Adam, sesungguhnya aku mendolimi diriku sendiri, kan gitu Bu. Nabi Yunus yang ngono bareng wis putus asa ngene karo Gusti Allah dilebokke guwa sing jenenge weteng iwak. Terus pengap di situ, terus beliau berwirid la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Dadi nek utangmu akeh wiritan kuwi wae. Wes apa meneh to kan itu kan pengap to, utang akeh lak pengap. Harus wiritane kuwi wae. Perkara tetep ora iso nyaur utang ya ora apa-apa wiritan terus. Wong kowe iki istighosah ping bola-bali ya urung karuan kabul lah ya jan potonganmu kaya ngono kuwi ya. Kabul dan tidak kabul terserah Allah kan. Rumusnya terserah Allah. Allah tuh mau ngasih fadilah ke siapa monggo. Nganut kita. Ana wong jane ora potongan malah dikei rezeki oke banget ngono kae. Kene iki wis salat, wis sembarang ning alot ekonomine ya ana ta Mas? Ya ora apa-apa terserah Allah, kok repot. Kekayaan adalah keridhaan kepada Allah. Itu yang terkaya. Orang yang terkaya adalah orang yang ikhlas kepada apapun saja yang dikehendaki Allah atas dirinya. Itulah kekayaan yang sejati. Ngono kuwi dienggo wong melarat kudu diomongke ngono kuwi. Janesu ya. Gitu Bapak sekalian. Ada yang mau tanya jawab enggak ini? Bangun aku ngomel terus kaya ngene sing ora karu-karuan. Karepku serius pengajian pakai teori-teori ini janjane yo wong ning atimu dhewe ya Quran, pikiranmu ki ya Quran. Quran kan ada 3 macam toh, ada Quran alam semesta, fil afaq, Quran dirimu sendiri, wa fi anfusikum, terus baru Quran yang disebut Bapak Ketua Majelis Ulama yaitu Quran lafat-lafat Allah, karya Allah, redakturnya juga Allah. Ngerti tak? Jadi Quran itu idenya Allah, redaksinya Allah.
penulisnya Allah, pencipta kalimatnya ya Allah langsung. Nek hadis redaksinya Muhammad, kalimatnya Muhammad. Nek hadis qudsi idenya Allah, penulisnya Muhammad. Hadis qudsi kan gitu, ada kerjasama seperti itu. Banyak kitab-kitab lain yang disebut kitab suci padahal itu cuma rawahu saja, bukan lafadznya Allah, tapi tidak perlu kita omongkan lah di sini. Mesake gitu. Ada tanya jawab Bu, Bapak-bapak? Bid'ah itu pokoknya menurut saya, kalau Pak Kiai nanti melihat saya salah tolong dibenahi. Bid'ah itu menurut saya berlaku dalam ibadah mahdhoh. Jadi ada dua macam ibadah Bu, ibadah mahdhoh, ibadah muamalah. Atau ibadah mahdhoh itu rukun Islam, ibadah primer yang Allah suruh. Jadi ibadah mahdhoh itu Allah suruh untuk kita lakukan. Kalau ibadah muamalah itu ide kita untuk mengabdi kepada Allah. Itu bukan, itu anjuran Allah salah satunya, tapi itu ide kita, kayak selawatan, itu ide. Selawatan yang baku itu innallaha malaikatu yusholluna ala nabi, perintah Allah. Tapi menciptakan syair-syair selawat seperti burdah, qasidah berjanji, itu ide manusia. Itu namanya ibadah muamalah. Kalau dilihat Qur'annya Bu, ayat-ayat mengenai rukun Islam itu atau ibadah mahdhoh sekitar 3,5%. Kalau yang selebihnya 96,5% itu ayat-ayat mengenai ibadah muamalah, bernegara, dadi warga negara, marung, ya toh, Malioboro, wis ngerti toh manane Malioboro sak piturute? Itu 96,5%. Kalau yang disebut bid'ah itu kan segala sesuatu yang Rasulullah tidak mengajarkan, tidak menganjurkan dan tidak memerintahkan dan tidak melakukan, maka jangan lakukan di dalam wilayah ibadah mahdhoh. Dadi salat ya kudu kaya ngono kuwi, aja ditambahi, aja dikurangi, aja mentang-mentang kowe karate banireng njur sembayangi ora trimo nek ming 2 rakaat edan po. Subuh 2 rakaat aku nek ora 20 rakaat ora puasa aku bid'ah. Gitu Bu ya. Adzan nganggo keyboard niku bid'ah. Ngimami nganggo biola. Anak ngimami njur trimo SMS ki aku isih bingung. Ana kuwi imam trimo SMS kuwi. Ning Jeddah niku malah kula niku. Ora ning Jeddah niku ning ana masjid ning mall iki Jumu'ane sing ngimami karo trimo SMS iki bingung tenan aku. Ki fikihe piye iki ya jan tenan bingung aku. Maliki yaumiddin ya kana budu ya kana stain. Ngene deh. Intinya siratal mustaqim, aduh mati aku wis. Aku sosok bingung nek karo imam-imam sing ngono kuwi. Jadi selama 3 rakaat salat maghrib saya tidak ingat Allah sedetik pun. Tapi kelingan Allah imame kaya ngono. Lah lho. Kukur. Jadi aku ora kelingan Allah. Saya ndak ingat Allah. Jadi terus saya ketika tahiyat akhir aku merasa iki ora batal salatku iki. Wong aku ora kedangan Gusti Allah bingung karo nyalake imame. Terus aku batin, ya Allah, saya mohon izin, saya minta maaf, ini sholat saya kayaknya ndak sah. Jadi setelah saya ikut salam sama beliau ini, nanti saya akan pindah musola, terus saya akan wudhu lagi, akan sholat lagi. Nah aku mendekat ke Allah, terus assalamualaikum ngene iki njur. Sadurunge aku ngadiki kiyaine sing imam iki menoleh. Gusti Allah gak rewel kok. Melayu aku Mas. Wah, roh nek aku rewel ya. Mate aku melayu wis pun iki Sunan Kalijaga ya ngono wis. Ngono kuwi Mas. Jadi hidup itu begitu luasnya Mas ya. Oke. Ki mau ngomong apa tuh kok tekan kene mau? Mahdhoh muamalah cetha bungi. Jadi Rasulullah kan ra nggo peci to Bu. Ora ana critane Rasulullah nggo peci. Nang salon ora tau Rasulullah nang salon. Dadi jenengan nang salon entuk ora? Entuk, mergo dudu ibadah mahdhoh dan tidak melanggar syariat Islam. Masuk potong rambut melanggar syariat Islam. Gitu loh. Gawe parpol, ya ora apa-apa nek jan parpol ki apik, ya ora apa-apa Kanjeng Nabi ora tau gawe parpol. Ya ora apa-apa kowe gawe klub bal-balan. PSS, klub Vespa. Apa wis ngopo wis? Apa wae? BBM-an ora apa-apa. Apa njur
Quran jadi bukan Quran mergo sekarang jadi software di internet ngono kuwi. Njur nek kuwi dudu Quran, nek sing Quran sing kuwi mushaf kuwi. Quran itu ya tidak ada bentuknya, Quran itu lafadz Allah terus ditulis dengan huruf. Nah yang kita lihat itu kan tulisan hurufnya bukan Qurannya, Qurannya yang diantarkan oleh huruf itu, ngerti ya Mas ya? Cetok ya? Jadi beda Quran dengan mushaf. Yang kita pegang, yang kita baca itu mushaf. Kertasnya bikinan Cina, cetakannya biasanya juga Cina. Jadi si nyetak Quran ini mayoritas bukan orang Islam. Kowe ya entuk menghormati Quran kok bopong ngene iki, kok sunggi apik ta kuwi. Ning gagasannya aja keliru, kuwi sing kok sunggi itu lafadz Allah dudu barange kuwi. Nek barange kuwi gawenane Cina. Qurannya adalah yang diantarkan oleh, sama dengan puisi itu loh Mas. Puisi itu bukan kata-katanya, itu yang diantarkan oleh kata-katanya itu nggih. Jadi misalnya ibu dilamar oleh suami dulu dengan mahar emas 0,5 kilogram umpamanya, mergo sugih banget mbuh ngerampok ning ndi ya ora ngerti ya toh. Nah, apakah emas itu cintanya ataukah dia yang mengantarkan cintanya? Jadi kan ono bedane to sing ngeterke karo sing diterke. Nah, gitu teman sekalian. Jadi ibadah mahdhah, ibadah ma'alah itu cetha. Kalau bid'ah itu ada di wilayah ibadah mahdhah. Dadi kowe dangdutan ora apa, angger orang ganggu sapa-sapa, ora melanggar syariat Islam. Kowe selawatan apa meneh wong kowe tresno karo Gusti Allah. Sing ora entuk ki selawatan tidak pada tempatnya, wiritan tidak pada tempatnya. Ngomong bener tapi tidak pada tempatnya. Ana wong lara ning rumah sakit kok parani. Oh iki ketoke mung gari 2 dina kowe iki. Iki penyakitmu soalnya 1 dari 10 penyakit yang berbahaya di dunia, insya Allah ya. Serong dino siap-siap ya. Ah, itu bener Mas, secara medis itu bener. Neng ora ape nek ngomongke jadi bener kudu ape, ape kudu indah nek iso. Indah ya kudu bener, kudu ape. Jadi telu iki kudu gabung dadi siji. Ora entuk indah tok, neng ora bener. Dadi ana penari ning Purna Budaya kuno iki tuku ndok 5.000 lebokke drem. Njur dhek mlebu drem. Juat. Ndoke pecah kabeh, njur dheke slulut nang dhuwur ndok kene ngene iki. Njur metu drem. Terus tos terus ana sorot lampu berwarna indah luar biasa. Ning aku kandha ki aja kok baleni ya. Kene kok baleni kuwi kae mangan ndok urung karuan seminggu pisang ndok kok idak-idak. Jadi banyak orang melakukan keindahan tapi tidak benar. Banyak orang melakukan kebenaran tidak baik. Ono ibu-ibu ditakoni anak, ibu saya dulu umur 2 tahun, bu saya dulu dari mana toh keluarnya? Saya dulu loh waktu lahir itu dari mana? Terus ibunya jujur, sok gini loh nak, ora entuk bu, kudu ngapusi bu. Nah ibuku biyen sik kelek, ngono kuwi. Aja njur jujur. Jadi kebohongan itu pada saatnya penting. Iya penting kebohongan itu. Ana wong lara insyaallah ya insyaallah Allahumma yasfi insyaallah segera beres ngono. Jane wis ora nek arep mati kuwi. Nek miturut hitungan kedokteran ya aja kok omongke. Nah urip ki amba ngono kuwi. Nurholis Majid ngerti? Itu ketika mau meninggal itu ada orang alim datang 3 orang pakai putih-putih terus ngomong ngene iki. Cak Nur sakit ini, duduk malaikat, Cak Solo. Cak Nur ini memang harus bertobat. Ngono ya. Cak Nur itu dosanya sama Allah banyak sekali, harus taubatan nasuha baru bisa sembuh. Nek kowe sing lara kok apake wong ngomong ngono kuwi? Tak tendang nek aku. Gitu loh. Yo aja ngomong ngono ta, ono iki mbok nganggo kemanusiaan lah. Mosok iki dosa moko kean iki. Ya toh, angel tuh nafas saiki ya toh. Ah ya toh, ya itu sama kayak. Masa ngomong ngono kowe? Yo nganggo hati dong, tidak semua kan ada aurat. Banyak ekspresi dan kalimat yang sifatnya aurat. Artinya orang njur kok omongke kabeh ora. Aku iki ngomong bebas kaya ngene iki wis tak ukur kok. Aku hanya ngomong sing kira-kira kowe ora iso nyalahke ngono kok. Kowe ora setuju ning tak gawe wis kadung guyu.
Ya wis kadung guyu arep bantah ra iso. Nek seneng aja lebay, nek ora seneng aja lebay. Ummatan wasaton khairul umuri awsatuha. Maka Anda saya mohon dengan sangat menciptakan infrastruktur yang sebaik-baiknya di kalangan rakyat. Jadilah manusia yang muslim benar, jadilah rakyat yang benar-benar rakyat. Berbuatlah sebaik-baiknya, setangguh-tangguhnya mentalmu dan seterusnya, supaya Anda mendapat pemimpin yang sejati. Nek rakyatnya kaya ngene tok, ya rakyat, ya pemimpinnya ya mung kaya ngene tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mau saya tanyakan singkat aja Cak, di surat Al-Kahfi kan disebutkan bahwa ada pemuda yang di dalam gua, terus di depan gua ada anjing. Dan saya tanyakan itu posisi anjing itu sebagai apa? Apakah sebagai penyelamat yang pemuda di dalam, ataukah memuliakan pemuda tadi, atau bagaimana? Kita tegeskin nang Gusti Allah sik ya aku. Lagi upama aku jawab iki ya ming tafsirku ya toh. Lah tafsirku iki ya urung karuan bener. Nek aku iso wae ku ya itu untuk mengelabui bisa aja supaya orang tidak ada yang ganggu karena taunya di situ sarang anjing kan mulai dikai sikil. Nah itu kan tafsir. Ku nek Gusti Allah karepe piye ora mudeng kowe iki ya. Rumangsane aku iki ponakane Gusti Allah apa piye kowe. Lele nakon iki ya ampuh-ampuh menjajah jan ya ora apa-apa. Jadi gini loh, jangan lupa loh, banyak orang berpendapat, ustadz berpendapat, dipikir itu kebenaran. Oh selesai, kui meng tafsir. Tafsir dengan yang ditafsirkan beda. Quran dengan tafsir Quran sangat berbeda. Kalau Qurannya mutlak tapi tafsir terhadap Quran itu relatif dan banyak versi. Jadi aku ngomong kaya ngopo iki rasa aku anggap. Kue kudu menemukan sendiri keputusanmu. Harus menemukan kebenaran dengan dirimu sendiri. Jangan manut saya. Kan pilihan hidup 3 mas, ijtihad, ittiba, taklid. Anda pasti tidak mau taklid. Mungkin Anda milih ittiba, mengikuti. Neng ojo mengikuti sopo-sopo. Kejaba Kanjeng Nabi. Kalau ada ustadz, ada kiai, sepanjang menurutmu dia dari garisnya Kanjeng Nabi, ikuti dia tidak apa-apa. Nah ijtihad abot, gue kudu mikir dewe, kudu ngambil keputusan dewe, jangan abot. Jadi menurut saya, cari hal-hal yang kamu bisa berijtihad. Cari hal-hal lain yang kira-kira kamu ya sudah ittiba ndak apa-apa. Itulah. Misalnya soal banyak hal yang kita terpaksa ittiba ndak apa-apa gitu loh. Ning ojo njur rumangsamu tafsire sapa-sapa kuwi adalah kebenaran. Ini yang bikin dunia ribut tuh karena kita anggap itu kebenaran lu dudu. Ambok jala lain ya dudu kebenaran. Bukhari Muslim ya dudu kebenaran. Yang kebenaran cuma Allah sama Rasulullah. Yang selebihnya itu tafsir. Apa madhab 4, apa ditambah Wahabi, itu semua tafsir. Ora podo karo Qur'ane, ora podo karo Allah karo Kanjeng Nabi ini. Jadi kowe aja fanatik nang sapa-sapa, kejaba nang Allah karo Kanjeng Nabi. Itu loh. Enak ta ngono kuwi. Aja meneh fanatik karo aku, aja mau fanatik karo aku. Kapusan kowe engko. Kapusan kue, saya tidak mau menipu Anda dan hubunganmu sama Allah jangan diganggu oleh siapapun. Gitu ya teman-teman sekalian ya. Jangan marah ya. Saya kesini bukan untuk menjadi ustadz yang akan memberi pencerahan kepada Anda, tidak. Saya kesini untuk membangun keyakinan bersama-sama supaya kita lebih percaya kepada kehidupan karena kita bersama Allah dan Rasulullah. Hal-hal yang kecil maupun yang besar yang dianggap merupakan tantangan Islam dari dalam maupun dari luar, jangan cemas. Aku tidak melarang kamu bersedih loh ya, maksud saya bukan begitu. Maksud saya itu kamu jangan sampai sakit oleh tekanan-tekanan. Karena kebanyakan orang sakit oleh tekanan, ono ngene sedih, ono ngene stres, ono gitu loh. Anda jangan sedih. Mau Amerika mau semua ndak ada masalah kok. Amerika yang wong kapusan kayak dudu wong sing ngapusi kowe, kayak wong kapusan. Sok-sok mereka minta tolong sama Al-Qur'an dan sudah mulai sekarang mereka minta tolong sama Al-Qur'an. Jangan khawatir, Quran kok diragukan. Karo apa kok wedi lah kowe nek wis yakin karo Allah, karo Kanjeng Nabi, karo Quran ya wis rasa ora usah ngono, wis gari kok lakoni tenanan ngono wae. Engko wis dadi-dadi dhewe gitu loh. Jadi masjid ini lihat. Masjid itu makin banyak di mana-mana, makin besar, makin indah. Jamaahnya makin banyak. Sing ngongkon sapa kuwi? Apa sistem di Indonesia menyuruh Anda rajin sholat? Sistem yang ada kan merangsang kita untuk curang, untuk mencuri kan begitu. Tapi jamaah makin banyak di mana dan jamaah saya yang datang ke acara saya canom kaya ngene iku akeh banget ning dinti.
Saya ini 4 malam berturut-turut loh, sampai pagi loh ya. Semarang, Jombang, Surabaya, terus sekarang berturut-turut. Dan sengoga cah nom-nom kayak gini iki. Berarti Indonesia beres masa depannya. Karena banyak anak-anak muda yang mencari. Gitu. Mulane aku njaluk muga-muga umurku rada dawa sithik, ya ta aku isih menangi engko kowe dadi bupati, ya ta. Ngene ora cocok nek potongane. Nek ndelok potongane ora cocok. Kowe cocoke dadi apa ya? Sik. Kok Wali Songo ya aja ya ora kowe cocoke dadi apa ya? Untumu wis kadung gingsul iku kean dadi rada angel aku gitu ya. Ampun nesu nggih Bapak sekalian nggih, saya guyon seperti ini supaya Anda tidak menyangka ini pengajian karena banyak orang sudah melembagakan pengajian. Saya memang kerjanya tak berontak kabeh. Aku iki ngomong pengajian ning ora cetha karepmu pengajian ki apa. Kowe bedane karo pengkajian ra ngerti. Nek pengkajian dari kata kaji, mengkaji itu artinya takrif. Kalau yang sedikit lebih dangkal taklim. Jadi kalau mau bikin majelis taklim, terusnya harus majelis takrif karena harus lebih mendalam, harus lebih meluas. Sekarang majelis taklim tok ning ora kelingan taklim ki apa. Nah, terus mari ngono kuwi jenenge pengkajian. Jadi kalau majelis taklim bikinnya bukan pengajian tapi pengkajian karena taklim. Ya. Kalau majelis tarbiyah lain masalah, dia lebih luas karena kalau taklim itu hanya pengajaran, kalau tarbiyah pendidikan. Kalau takrif pendalaman, ngerti tenanan dununge masalah kuwi takrif. Nek pengajian niku napa Bu? Golek ajining urip dari kata aji. Jadi nek nang pengajian nanti kita akan punya aji. Aji apa ya? Harga diri, kehormatan, kemuliaan. Nah, yang sekarang hilang di Indonesia kan kemuliaan. Kudune isin bangga. Mergo wis ora ngerti ajining urip. Piye nek saiki diakhiri dengan kata-kata ajining urip, Kita akhiri dengan lagu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus ngomong ajining urip gitu ya, Bu ya. Jadi ini sekarang besok Anda lebih bercahaya di mana-mana. Anda lebih dihormati orang, Anda lebih dicintai orang, dan uang tidak perlu Anda kejar karena dia yang sekarang mengejar-ngejar Anda. Karena dunia rendah derajatnya, maka dunia yang mengejar Anda. Anda tidak mengejar dunia, insya Allah. Anda taunya bekerja keras, jujur, cinta, maka Anda akan dikejar oleh dunia. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya seneng banget ini kesini. Isih di eling-eling karo dulur-dulur kene lumayan. Terus saya sudah ngomong-ngomong sama ketua takmir, wakil ketua takmir dan lain sebagainya. Terus njaluk didhawuhi niki kula kedah pripun. Nah, kita sekarang pelan-pelan, aku perjanjian sik ngantos jam pinten niki ibu-ibu, bapak-bapak. Nggih, niki kula mengecek sing nganggur pira ngoten. Nek nganti subuh kuwi berarti ora duwe penggawean gitu. Ning ora, nek jenengan mengerti kekuatan batin dan diletakkan di tempat yang tepat, maka fisik kita sampai batas tertentu juga taat. Jadi nganti subuh ora apa-apa, tetap sehat. Engko jam 8 nyambut gawe meneh ya ora apa-apa. Ning ya aja nganti subuh. Nah, jadi kita mulai ini tadi sudah belajar bareng-bareng hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Saya sudah sangat lama tidak ke daerah Jogja Utara, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Dadi aku rene iki rada wedi-wedi sithik iki. Kene iki kira-kira golongan apa ya wonge ya? Iki bangsa sing mlebu swarga apa neraka? Kira-kira nek upama ditakoni ngoten niku jenengan atine njur jawab piye? Insyaallah napa Bu? Surga. Ya itu husnudzon, nggih. Nggih. Ning kira-kira ana unsur nerakane ora ning urip jenengan?
Enten mboten kira-kira potensi mlebu neraka sithik ngoten niku? Nggih enten nggih. Nggih, bener Bu. Berarti ibu sangat menjaga akhlak, sangat menjaga kehidupan. Tadi ya nek potensine ya mesti ya ono lah sithik-sithik lah ya mampir kabeh mlebu swarga wis mesti wong kabeh bendina ya adus. Artine wonge angger gelem adus, gelem mangan bener, gelem jaga urip, sayang karo anak bojo, ya to gelem ewang-ewang kiwa tengen kuwi ya mesti swarga. Ning ya mesti ana eleke, dadi ya mesti ya nang swarga ning ya mampir neraka sedelet-sedelet. 200 tahun. Tapi ini prinsip pertama yang jadi nek ditakoni mlebu swarga apa mlebu neraka itu saya kira kan ada pedomannya. Kita bilang ya mudah-mudahan masuk surga karena ya elek-elek aku ya tau gawe apik. Jadi kita husnudzon gitu ya. Terus wong liya kabeh tak husnudzone mlebu swarga kok Bu. Malah nek nang awakku aku sing tak okehi nerakaku ngoten nggih. Leres mboten Bu? Sebab nek nang wong liya kudu golek apike, nek nang awakmu dhewe kudu golek eleke. Leres mboten? Jadi sak elek-eleke wong golek ana apike, sak apike awakmu golek ana eleke supaya iso didandani. Ketoke apike ngono. Nah sakniki niki ketoke masyarakat tertentu niku rada kuwalik. Angger golongan sing ora padha karo dheke mesti di goleki eleke tur dielek-elek. Sing apik dheweke tok. Jadi ini mari kita cari pedoman. Sadurunge kali Kiai Kanjeng. Dadi mau tak takoni mlebu swarga apa neraka wis njawab bener. Saiki Kanjeng Nabi tau ngendika umatku akan terbagi menjadi 73 golongan. Satu yang diterima oleh Allah. Nah jenengan termasuk sing pinten Bu? Sing siji niku napa sing 72? Nek upama ditakoni ngoten jenengan jawab pripun? Sing nomor siji jenengan. Loh insyaallah, ini insyaallah iso-iso nggo singidan niku lho. Saiki nek ning jero ati ya jawabe muga-muga termasuk sing nomor siji. Nek ditakoni wong liya jenengan cenderung jawab sing siji apa sing 72? Soalnya sakniki niki muncul kalangan-kalangan sing nganggep kabeh ki sing golongan 72 hanya kelompok dia yang diterima Allah, yang lainnya kafir, sesat, ngoten-ngoten Bu. Gitu, bid'ah sak piturute. Angge diomongke nggih bid'ah niku napa? Nah, kalau saya jawab Bu, saya ini termasuk 72. Ngoten Bu. Aku golek elek iku ning aku iki sak iso-isoku berjuang nganti tua kaya ngene iki, sapa ngerti sok aku iso termasuk sing siji kuwi. Setuju mboten Bu nek sikap ngoten niku? Ngoten. Nek didelok golongan keislamannya, nek madhabe madhab napa Bu? Mesti kabeh ngaku Syafi'i nggih. Padahal Syafi'i niku ora nggo kunut. Jadi kene iki anut grubyuk jane ora mudeng-mudeng tenan. Ya ora apa-apa. Jadi semua ijtihad, semua penafsiran, semua madhab, submadhab, apapun saja itu sebenarnya gunanya adalah untuk mencari Islamnya Rasulullah Muhammad SAW. Kan gitu kan? Mungkin ya ora ketekan-tekan tenan, ya ora apa-apa ning pokoke lak golek rono tenan gitu ya. Nah, saiki wong ora mudeng Bu rumangsane sing diomongke ustaz kuwi agamane. Padahal itu kan apa ya nek ngarani. Ngene Bu, enten telo Bu nggih, telo. Telo njur diapa-apake dadi apa? Cemplon, gethuk, keripik. Nggih? Apa Bu? Lemet nggih Bu nggih. Nah, Islame niku lemete niku napa? Nek Islam niku lemete napa telone? Ah, dadi telo ki iso wae dadi lemet, ya toh? Islam ki iso wae ditafsirke njur penafsir yang sama menjadi Muhammadiyah, menjadi NU boleh-boleh saja. Ning Islame ki tetep telo lho ya. Nah, oke wong saiki ki nganggep teloke nganggep lemet niku agama. Njur nek ora lemet diarani kafir. Lak ngoten to Bu?
Ah, dadi nek jenengan dikafirke njur reaksi jenengan pripun? Ora. Nek misalnya aku teko njur, Bu, kafir jenengan niku. Terus ibu pripun jawabe? Kula telo ngono. Ayo bingung wonge. Nggih maksudnya nek jenengan saiki lak oke wong dikafirke, gitu. Terus nek jenengan dikafirke wong niku njur ati jenengan pripun? Mangkel. Terus kerengan. Metu sungune. Terus tindakannya setelah metu sungune terus napa Mas? Jutaan. Nggih, jutaan nek banget-banget ya njur tawuran, ngoten nggih. Oke iki jane masalah nek digamu. Masane jane ora ana masalah nek jeneng wis ngumpul kene jane berarti ora ana masalah. Indonesia ana apa ora masalah. Presidene Karjo ya ben. Sapa wae ya ben wong Cilali ya ora tau ngewangi rakyat ya ta. Rakyat ya golek pangan dhewe ya bayar sekolah ya tetep larang. Ora apa-apa arep dadi Indonesia ya ben, Nusantara ya ben, Mojopahit meneh ya ben. Kan ngono to kowe iki? Sing nembak ning cebongan sapa ya wis modaro dhewe kono asra mudeng. Kan ngono to? Ini kunci kesehatan loh, aja mikir sing ora-ora loh, sing kira-kira kowe ora iso ngerti benere apa salah apa, rasa dilebokke pikiran. Kowe lara kowe. Nanti lama-lama konslet di sini menjadi sampah, menjadi busuk, sehingga perintah-perintah ke seluruh metabolisme badan juga menjadi tidak benar, maka itu potensi untuk menjadi penyakit. Nek sing langsung iso dadi stroke. Mulane pikirannya aja dileboni segala macam Bu. Sing dicekel ning tangan apa? Nek sing ning tangan aja lebokke ati. Kuwi cukup ning tangan. Misale bal-balane Indonesia menang apa kalah, ngono ya. Kuwi kalau lebokke ati apa pikiran apa seleke tangan wae. Tangan wae to. Ana sing seleke wae ngono ya ono aku ya. Sekarang kebanyakan orang tidak bisa memilah-milah endi sing dilebokke ati, endi sing dilebokke pikiran, endi sing seleke tangan wae. Tangan wae ana sing tangan tengen, ana sing tangan kiwa. Kan gitu. Nah, kalau Anda punya manajemen itu secara tepat, Anda sehat. Ngono loh. Misale tahun 2014 presidennya sapa ya ngono. Iki lebokke pikiran po ati po ning tangan wae. Wis sip berarti gue sehat wis. Serana masalah. Nek anak loro lebokke ati gelem ora gelem terus pikirane yo nyambut gawe ra karu-karuan, ya toh? Kan gitu apa meneh. Jadi harus ada pemilahan nek kuwi ora nek kabeh diblekke kene, kowe dadi aktivis mahasiswa kowe. Ngomong gede-gede banget, setelah menang njur melu ming dadi wakil menteri ngono kae to. Akhirnya ya ming dodo gitu loh. Aku iki ngancani mahasiswa iki zaman semono kabeh iki ya ming kalah ya. Nek ora dadi rampok ya dadi wong ngemis kan gitu kan. Nek melu wong menang melu ngerampok, nek ora iso melu wong menang ya ngemis. Ming loro kuwi penduduk Indonesia. Penduduk Indonesia ada 3, 1 perampok, 2 pengemis, 3 kowe. Ya, kowe dalam tanda kurung kere itu. Ngerampok ya ora iso ya toh, ngemis ya ora entuk ya toh. Akhirnya tapi kere itulah yang paling dekat sama Allah. Di antara semua pohon-pohon yang dahsyat di dunia, yang tidak bisa Anda bunuh itu rumput. Kan gitu. Suket tidak bendino. Nek ora ana suket bal-balan ra ono. Dan kemuliaan suket itu justru mergo diidak-idak kuwi. Dadi kowe iki suket. Dadi nek kowe diidak-idak wong matur nuwun, diidak-idak kuwi. Iki aku supaya cara berpikirmu luwes ya. Supaya enggak gampang-gampang sedih ngono lho. Dadi nek pas cen ra iso tenan bales sing idak-idak ya kowe acan aku suket tok. Mulya aku iki ya ming nek diidak-idak ngene iki, nek ora ono sing idak-idak ming dadi alang-alang elek to. Gitu. Dadi kuwi nek pas kere. Lho, wong iki kudu ngono. Kudu duwe cara untuk untuk hard reset, soft reset atine dhewe.
Nek orang kok kowe stres, mandek puterane stres. Sini mandek stres. Gitu ya. Nek upamane apa? Nek iki mau misale tidak terus apa meneh liyane wis. Kowe nganti lulus mahasiswa S1, S2, S3 ning jebul bupatine bocah sing paling bodoh ning kelasmu mbiyen upamane. Upamane ya, aja nesu lho ya. Ning Pak Bupati aja nesu Pak. Iya aku ning ora Pak Bupati, aku iki nyontone aku iki ana daerah iki. Ora wallah. Ora. Jadi kowe rasa dumeh, rasa bangga nek kowe juara, kowe rasa unggul nang sapa-sapa, ya kowe entuk gedhe ning ra entuk gedhene wong. Kowe entuk unggul ning rasa ngungguli wong. Ngerti ra? Itu ya. Kowe gedhe ya ora usah digedhek-gedhekke awak, ben wong liya wae sing ngerti nek kowe gedhe, ning kowe dhewe ra entuk gedhek-gedhekke awakmu kan begitu. Nah, maka nasib orang itu tidak tentu. Wong kaya aku iki nasibnya ya ora cetha to, dadi apa wae ra dadi to. Akhirnya yang ngene iki wong dadi ustad bae aku ya ora gelem. Aku anggar diarani ustad ngono ngelu tenan aku. Anakku iki ning SD Ungaran iki dikongkon nulis bapak pekerjaan titik 2 dhek bingung akhirnya tulis ustad. Ustad iki aku nesu nang anakku kaya ning ya akhirnya ya guyu cekikian ya aku iki ora piye-piye. Lah aku kok ustad ki lho, kowe aja ngelek-elek jeneng ustad to. Ustad ki dhuwur e. Ning Indonesia saiki kabeh dadi barang dodolan. Habib saiki wis anggere do iso selawatan sithik dadi Habib. Ngono kuwi lho doan. Nek arep dolek konstituen Gus. Ya toh? Wong biyen sopir kuwi mara-mara 2 tahun meneh dadi Gus iki lho. Terus ngaku ponakane Gus Dur ta sapa ngono kae lho. Iki wis gak apa-apa tapi wong arek-arek iki nek wong politik iki pinter tenan. Sing aku ra iso wong politik iki iso dodol tape recorder nang wong budek. Aku wong dahsyat ta kuwi. Ya toh? Dodol Ayo ampo ta kuwi. Iso dodol tape nang wong budek kuwi nek wong rampo ta kuwi politik. Dan aku wis ngelekke zaman biyen kuwi. Kanca-kanca kabeh wis tak elekke zaman reformasi. Kowe iki aja gampang kepencrut to. Kabeh iki diitung ning Indonesia iki selalu Allah mengatakan huluwun tuh lebay. Nek wis seneng wong le ndukung kuwi berlebihan. Nek wis ora seneng le ngenyek berlebihan ngono kuwi. Allahu Akbar. Tapi muga-muga tak dongake kabeh nek aku iki ora apa-apa ora ana wong elek terus, apik terus ki ora ana. Ya. Manusia tidak permanen dan tidak padat, manusia itu dinamis. Malam ini kita sholat khusyuk, besok pagi kacau lagi sholatnya ya, mungkin, betul nggak? Jadi kepada yang temen yang kira-kira nggak khusyuk ya jangan mengejek, kepada yang khusyuk ya jangan kagum lah, gue lah pas khusyuk. Sesuk gue pas utang ditagih-tagih kayak ya serah khusyuk gitu. Jadi kan nggak mesti. Jadi kita masuk ke pedoman dasar. Sudahlah, Anda jangan khawatir apa-apa dalam hidup ini. Sepanjang Anda gantol sama Allah. Bertawakal kepada Allah. Tawakal itu artinya sing iso kok urus urusen, sing kowe ora iso ngurus kayak Gusti Allah. Tawakal artinya mewakilkan sesuatu kepada Allah. Jenengan dodol Bu, gawe warung. Jenengan sing bagian masak, bagian warung resik segala macam, ning payu ora payu sapa sing ngurus? Nah, payu ra payune tawakal. Supir taksi yang ngono to. Sing penting dhek sregep keliling rono keliling rene golek apa jenenge? Golek penumpang, tapi penumpangnya ki pira sing mara ki kan yo urusan tawakal. Kan gitu. Nah, mudah-mudahan Anda semua pokoknya mendapat ketenangan terus karena Anda sudah teruji lama toh. Di Indonesia ini sudah tidak menentu itu lama gitu. Sudah. Ini ora apa-apa. Ini di Sleman ya. Sleman ini saya kira kabupaten termasuk yang terkaya di Indonesia ya Pak ya. Top Sleman ki wis. Top tenan wis. Aku ning wong Bantul Pak kula Pak. Bantul ning aku ya ming gumun ki aku dikon milih sapa ning Bantul lebih nek Sleman aku nyawang-nyawang suk kadoan kae. Itu. Bismillah aku wis gelem wae aku. Bupatine sapa aku gelem wae.
sing penting nyuwun sewu niku Merapi barang niku sok nek meledos meneh niku dirunding sik ngoten kali kula. Soale kula niku munggah tenan ya Pak. Kula niki ketua Dewan Suro SAR soale. Ana SAR nganggo Dewan Suro nggih mene yo niki. Ya sebelum kita teruskan nanti kita ngomong prinsip dasar telo wau. Jadi ibu-ibu bapak-bapak nek jenengan milih keripik rasah nyalake gedhok nggih. Dongake nek aku milih keripik Mas ning muga-muga gedhokmu ki ya diterima Gusti Allah. Aku ya dongake ya keripikku diterima ya. Ngoten nggih sikape nggih. Ngoten nggih. Aja njur nek wis milih keripik liyane salah kabeh sesat kabeh ngono kuwi lho. Nek pancen kepeksa wis ngene wae. Kowe gedhok ya, aku tak keripik sing bener gedhok kok tenang wae. Gedhok bener. Iki keripik salah wis ngono wae to. Malah aman to Mas. Dadi kowe ngomong sesat ora apa-apa, terus ya sesat ngomong sesat. Selawatan bid'ah ora apa-apa wis, selawatan rentuk ora apa-apa gitu. Bahkan nek perlu paranono sing membid'ahkan selawat. Paranono Pak nyuwun sewu kawula mireng menawi panjenengan menika dawuh menawi selawatan menika bid'ah bahkan haram. Nah, kula sampun mireng lan kula remen niku. Alhamdulillah jenengan itu nek kula mboten. Nek kula niku remen tur percaya kali selawat niku. Salatullah salam ngono ya. Wah apik tenan kuwi. Wonge mesti ngono iki cahedan iki cahedan. Malah nantang ya gitu. Oke, sekarang sebelum kita terusin soal semua prinsip-prinsip pokoknya produk pengajian malam ini nek iso Bali ki wis duwe kunci-kunci untuk lebih aman hatinya, aman lingkungannya, aman karena aman ini prinsip Islam ya. Aman ini dudu cara Jawa loh ya, dudu cara Inggris loh ya. Aman itu dari kata amana, yu'minu, imanan, wahwa mu'minun. Lagi aku seolah-olah aku tahu ning pesantren salaf, ya. Ayo ngerti ini jane meng kuwi tok aku. Ning pokoke aman. Jadi tujuannya wong Islam kuwi gawe aman. Maka dia disebut mukmin karena dia pelaku proses pembangunan keamanan. Bupati adalah Amirul Mukminin. Dia pemimpinnya semua orang yang membangun keamanan. Bondone apa? Iman. Tujuannya aman. Cekelane lakune amanah. Gitu ya. Ya, ini pokoknya amanah gitu ya. Tuh. Ning nganggo kuwi ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ya ora apa-apa lah, wis wong kuwi meng alat kok, meng alat kok. Dudu kuwi meng alat, meng jalan bukan tujuan. Tujuannya ya mencapai aman bersama. Lho kok meng urusan keamanan? Keamanan kan urusan polisi loh. Ya polisi kan urusan keamanan di bidang tertentu. Kuwi malah iso ditembak-tembak dhewe malahan. Kan gitu. Nah aman itu maksudnya Pak, aman sebagai manusia, anak-anak kita aman. Jadi nek bocah karo Gusti Allah didadekke bocah sing pinter ngaji, kita nampung dan mengembangkan le pinter ngaji. Nek bocah pinter matematika, kita punya sistem dan lingkungan yang mengembangkan kemampuan matematikanya. Jadi anak kita kenali, di sekolahan kita kenali siapa mereka, di rumah kita kenali siapa mereka, maka dia aman sebagai hamba Allah yang memang sudah ditakdirkan untuk menjadi seseorang yang punya fadilah. Setiap orang punya fadilah, tidak ada yang tidak. Itu janji Allah, faddalallahu ba'dun ala ba'din. Setiap orang punya fadilah dan tidak ada yang melebihi satu sama lain. Sapi karo kebo apik endi? Angel to kuwi. Lho apik kebo, gedhe kok. Ane lak ireng. Nah, mau nek berdebat kaya ngono kuwi. Jadi ana kuwi wong edan kerengan ning mergo merbagian sapi karo kebo kuwi. Ana meneh jadi mengenali anak-anak itu gini lho Bu, nek anakmu ki pitik ya kembangkan menjadi pitik yang baik. Nek anakmu manuk ya dikei ruang ben iso sinau mabur. Itu simbolnya seperti itu. Lah saiki kabeh wong dikongkon dadi manuk. Sing apik ki nek sing dhuwur ki nek iso mabur dadi pitik diajari mabur, wedhus diajari mabur. Ayo sesep. Anak sing mabur ning pitik ora, anak kebo mabur. Anjur tiba. Ngenani tukang bakso kae prol entek. Piye? Nah, jadi mari kita bangga dengan
fadilah Allah kepada kita masing-masing. Aku iki ngene iki dan aku bangga ngene iki, wis ngene iki. Dan aku ora pengen apa-apa. Ya wis ngene iki, tak turuti wae karepe Gusti Allah, tak turuti. Itu loh. Cacing ku ngene, wis aku sadurunge Bu, jenengan tau ndelok macan mangan kidang. Jenengan mesake karo macane apa karo kidange? Tenane, coba dipelajari. Jenengan tahu ndelok wedhus dibeleh pas kurban nggih, mesake mboten? Tenan? Terus arep aku wae sing dibeleh ngono arep. Lah ya ora ta ya Mas. Wedhus itu mendapat kemuliaan di hadapan Allah karena dia memang disediakan Allah untuk disembelih, untuk makanan. Gitu loh. Ayam itu juga mendapat kemuliaan di hadapan Allah karena dia ikhlas dibelah. Nah saiki macan kali kidang Bu, mbok sampean pelajari. Nek kidang saged mangan godhong? Suket? Macan? Mboten saged. Dadi nek kidang ki enak uripe. Mangan suket iso, suket model apa wae iso, godhong apa wae iso mangan. Ning nek macan ki gelem ora gelem kudu mangan kewan. Coba Bu, jenengan purun ngoten niku dadi macan. Penak endi kidang apa macan? Penak kidang, ming ati-ati aja nganti ketemu macan, ming ngono wae to ya. Ning lak penak kidang, sebab semua kijang tidak ada yang bernasib seperti macan, karena macan itu kabeh macan matine mati ngenes. Engko nek wis rada berumur dia disaingi oleh macan yang lebih muda sehingga dia nanti disingkirkan, terus dia kalau sudah makin tua makin tidak kuat berburu. Jadi nek macan wis ora kuat nguber kidang, nguber wedhus, nguber apa, mati kelaparan Bu. Jadi rasa pengen dadi wong gede, rasa pengen dadi macan, penak kidang niku wae. Gitu loh. Neng sing penting aja ketemu macan, soalnya tahu macan niku mulane dagang barang dagang nyambut gawe apa wae sing penting ngerti medan, aja nganti ketemu sing marake kowe dosa, sing marake kowe cilaka kan gitu. Piye carane golek panggonan sing aman kan begitu. Nah nek ora mudeng ngene iki kan kita akan sempit jadi manusia. Bu, nek sikile keceklok-ceklok ngoten niku sing bengok napane Bu? Apa sikile bengok? Ya ora iso. Wis, nek atine sedih sing nangis mripate. Nah kalau ini kita sudah lupa, kita nanti ngelihat apa-apa itu nggak luas. Gitu loh. Jadi sing ngentut kene, sing wudu kene. Apa sebabnya? Sebab nek kowe ngentut kene ne, sing isin apa nih? Sing isin raine. Isin Rana, betul nggak Bu? Nah, ini namanya ilmu sosial, ini namanya ilmu manusia. Urip ki ombone semono kuwi. Maka Islam luar biasa. Kita disuruh wudhu dulu, ngeresiki rai sakabehane, seluruh eksistensi sejarah kita cuci terus. Hidung yang suka mencium macam-macam kita cuci, mulut, kemu, ya toh, kuping dicuci, semua dicuci, sampai tangan yang juga mengerjakan pekerjaan macam-macam dicuci, kaki dicuci. Itu loh Bu ya. Jadi cetha ya saiki wong nek wis sembayang kuwi berarti dia sudah mengalami proses pensucian yang bermacam-macam. Jadi mulai saiki sregepon nonton dangdut. Supaya ingat, oh nek nonton dangdut sing didelok. Ya, aku menjadi sadar sekarang. Ngono kae ta? Ngapa kok nonton dangdut? Aku lagi mencari pencerahan nih. Gitu loh. Loh kan cahaya itu munculnya di kegelapan. Betul enggak? Kalau tidak ada kegelapan, cahaya tidak muncul. Jadi nek kowe pengen penyadaran nonton dangdut. Ayo piye kowe ayo. Ana tak ajak mikir ngene kowe bingung dhewe kowe. Jadi teman-teman sekalian, ternyata urip iki nyenengke tenan. Nyenengke tenan.
Diwolak-walik ngono kae ibu-ibu dhewe. Mulane nek jenengan sembayang sing paling puncak dari salat niku napa? Pas ngeten apa pas rukuk apa pas sujud? Nah, pas sujud niku sampean delok. Karo raine dhuwur ndi? Engko tekan ngomong mesti digambar dhewe kae. Iya. Iya ya, ngono kae. Kalau engkau tidak berhati-hati hidupmu, maka wajahmu akan turun derajat sampai terbawah. Terus yang tertinggi adalah nek cara jawinipun ingkang alus napa nggih? Napa? Pocong. Wah, pocong. Saya nggih. Pocong ya. Oh. Loh aku gak apa-apa, aku iki kowe iki aja nyerem-nyerem ke apa-apa lah. Jangan nyerem ke apa-apa, pokoknya yang besar hanya Allah. Titik. Kalau ada kompromi sedikit Rasulullah, tapi selain itu ngono lho rek. Nabi Musa sekti apa? Ayo sing ngarani Nabi Musa sekti angkat tangan. Tak jak bantah-bantahan. Lu iso mbelah segara jare sapa? Oh tongkate sakti. Udrib biasa kal bakar juet mbelah. Engko nek wis bar mbelah Firaun tenggelam, jur Musa rene meneh, jajal enten ana sore. Mas Musa mbok sampean ngeten malih. Jajal nek iso mbelah ora iso. Ora iso teneh do nelayan-nelayan do seneng kae. Ora iso, dia yang membelah samudra itu perkenan Allah, kehendak Allah, perintah Allah. Allah memerintahkan pukulkan tongkatmu di laut idrib biasokal bakar. Tapi kalau Musa sendiri ngene mbok nganti mau nah, ya orang belah-belah. Jadi itu ilmu kedokteran, ilmu farmasi ya begitu. Objectively ini ramuan ini bisa menyembuhkan sakit X. Tetapi jangan lupa ada unsur perkenan Allah. Kan gitu ya? Iso ae apa nyembuhke apa sing ora ana hubungane, karena ada fenomena air zam-zam. Zam-zam itu pokoknya karo Gusti Allah didhawuhi kowe marekke wong sing ngombe kowe sesuai dengan permintaan atas kesembuhan untuk sakitnya itu. Nah, jadi di sini pokoknya tak jaluk dulur-dulur rasa gedek-gedekke golongan, rasa gedek-gedekke apa? Allah, Kanjeng Nabi kita tempuh melalui Islam, itu aja. Ono apa wae ora masalah. Asalkan tujuannya adalah Allah, dan bareng-bareng kita ke sana, dan kowe rasa melu aku loh. Artinya saya tidak cari pengikut, saya tidak cari anak buah, saya tidak cari santri, saya tidak cari umat, saya tidak cari massa, dan saya menolak Anda ngikutin saya. Nyusahke aku kowe. Kene dhewe melu Kanjeng Nabi le angel ra karuan, kowe malah melu aku iki ngebot-boti. Kita bareng-bareng ittiba Rasul, dan saya tidak mau menjadi hijab antara Anda dengan Rasulullah, apalagi dengan Allah. Jadi aku ora padhen. Ya toh, orang duwe umat, ayo umatnya dhek sapa, jare sapa, aku ora duwe apa-apa aku. Duwe ning kala menjing. Didahului Novia kala menjing. Kalau pakai gitu. Gini, malam ini kan judulnya Semangat Ashabul Kahfi di tengah Sahara zaman modern. Nah kita petik sedikit-sedikit ya. Ini nek dituruti surat Al-Kahfi iki wah sedawa banget, apik banget kae ning ya mosok ya ora mungkin lah malam ini kita ambil dikit-dikit aja. Saya nanya dulu, Bu, bapak-bapak, bocah, Anda punya badan kan? Yang terpenting dari badan Anda itu ditampakkan apa disembunyikan? Diling. Sing terpenting dari kowe kuwi sing didelikke apa sing diketokke? Sejarah ini berlangsung mergo barang sing diketokke apa sing didelikke? Bapakmu duwe anak iki mergo sing didelikke apa sing diketokke? Wah jan ora mudeng iki lho jan.
Ini ilmu sederhana. Jadi kalau Anda tidak diakui orang, Anda tersembunyi seperti Ashabul Kahfi, Anda berada dalam gua pengetahuan orang lain, koran-koran TV tidak pernah ngerti Anda, tidak pernah nyebut Anda. Rumus pertama, yang lebih penting dari badan Anda itu yang tersembunyi apa yang kelihatan? Yang tersembunyi. Ini masjid. Sing ketok ki sing penting apa sing ora penting? Sing ketok apa nih? Sing ketok ki apa nih? Cat. Ya ta? Cat ta? Kowe ngerti jerone cat ki ana tembok, ana cor, ana semen ya ta. Ning lak pikiranmu. Nek mripatmu ndeloke lak ya ming cat. Dadi kabeh isine donya iki ming cat kuwi. Kowe aja percaya karo cat. Kuwi ming cat, kowe ndelok TV kaya ngopo, ndelok koran kaya kuwi ming cat kuwi. Kae ora ngerti jerone cat. Core ketok ora? Ora ketok. Jadi tolong jangan salah sangka terhadap sejarah, waspada terhadap kebenaran hidup. Nah, Ashabul Kahfi itu nek dicicil sedikit wae, itu kan sama Allah ada pemuda beriman jumlahnya sampai sekarang dibiarkan oleh Allah menjadi perdebatan. Ya tah, jumlah piro kan berarti ono sing ngarani 3, 5, 7, 9, bahkan mereka sendiri tidak menunjukkan. Kita semua yang mendengar berita Ashabul Kahfi itu kan tidak ngerti jumlahnya, ono sing ngarani 5, 7, 9 sak piturute. Gitu ya. Nek sing jelas berarti itu Ashabul Kahfi. Kuwi berarti sing urip ning njaba gua. Nek kowe jumlahmu piro? Wong sing kere kecewa ngene iki jumlahe piro? Ora cetha ya? Oke, berarti Anda Ashabul Kahfi. Artinya orang yang terpaksa bersembunyi di dalam gua karena tidak cocok sama yang berlaku di lingkungannya. Wong ngene aku ora cocok, ora gelem ki aku, amo aku iki dosa nek ngene. Waduh susah iki. Aku tak mlebu gua wae. Nah, sekumpulan pemuda masuk gua untuk mempertahankan imannya kepada Allah. Terus sama Allah langsung ditidurkan selama berapa, Mas? Ora 309. Ayat didelok meneh Quran. 300 tahun punjul 9 tahun. Lho, bahasane Quran ngono lho. Iya ta? Ayo wacan Al-Kahfi. Ora 309 mulane wong Jawa kuwi nganggo kuwi yuswane Kanjeng Nabi suwidak tahun punjul 3 tahun. Nah, mutar kuwi. Kene wis salah. Ketika suwidak salah ngono kan. Njur punjul 3 tahun. Nah, iki bahasane Allah kok. Allah dhewe sing ngarani ngono kuwi ya ta. Aku tidurkan mereka 300 tahun, aku tambahi 9 tahun, punjul 3 tahun, 9 tahun. Nah, aku nyenengke, seneng banget aku dengan idiomnya Allah itu, seneng banget Gusti Allah isa wae. Nah, terus di dalam surat Al-Kahfi kan dijelaskan bahwa di dalam gua itu terang benderang, di luar yang gelap. Cuman orang di luar gua menganggap di dalam gua itu gelap, yang terang adalah di luar. Begitulah kalau kamu sekarang menganggap bahwa oh sing sukses kae nek kene iki ora. Nah, kene kudu duwe ilmune Ashabul Kahfi ben kowe ngerti bahwa kamu sebenarnya terang benderang. Ngono carane menghibur diri lek kere iki. Ngono lho, aku melarat ora apa-apa ning terang benderang. Ngono, ya toh, aku wis sugih ning lak peteng atimu. Nah, ngono kae. Itu cara menghibur kere ngoten niku kula. Tetapi terang benderang. Betul ya? 1. Nomor 2. Kenapa tidak ada orang masuk gua Kahfi? Karena semua menyangka itu adalah sarang anjing. Betul enggak? Karena Allah memberi kitmir atau ar-rokim. Jadi di mulut gua itu ada anjing sikile gelantungan loro ini. Sepanjang 309 tahun ki ana sikile. Dadi wong ora ana sing gelem mlebu rono mergo kae menggon kire. Nah, Joko Kanto kae sebelah kanan kae cita-citane niki dungane Gusti Allah
kula mboten sah dadi wong apik ra apa-apa, dadi mlebu swarga ora apa-apa. Sing penting kula niki mang dadosaken. Ah niku Pak Jawa Kamto dungane ngono kuwi. Ning kirek kitmir lho ya. Ar-Rakim lho ya. Gitu. Ning aja njur anakmu dijenenge Ar-Rakim ya. Dudu Ar-Rahim, Ar-Rakim kalau di surah Al-Kahfi Ar-Rakim. Kalau nama yang populer Kitmir. Kitmir ya. Nah, jadi semangat dari tema malam hari ini adalah untuk menemukan apa sih enake menjalankan prinsip ini. Piye carane ben kuat prinsip ini supaya kita tidak terlalu terkontaminasi oleh zaman sak piturute. Mergo angel banget saiki ning njaba ki arep golek sing bener sing salah ki angel. Aku takon Bu, zaman Abu Jahal, zaman Fir'aun. Wis tau maca nggih Bu? Niki kalih sakniki sing luwih apik apa sing luwih elek sing pundi Bu? Elek endi zaman Fir'aun apa zaman saiki? Dalem? Saiki? Tuh. Luwih elek saiki. Ya ora to Bu, maksudnya ora to. Gini loh Bu, kesulitan kita di zaman sekarang, saedan-edane zaman ki biasane cetha sing edan karo sing ora edan, ya toh? Kae wong edan, iki ora edan, ki rada cetha. Saiki iki angel tenan. Iki ketoke ora edan ning jane edan. Kae ketoke edan ning jane bener ya kae. Kan gitu kan? Dadi saiki angel mbedake Bu sing bener apa sing tapi itu angger korupsi konangan ki langsung kuplukan kok Bu. Nggih mboten Pak? Begitu tertangkap langsung pakai, begitu mlebu pengadilan langsung gawa tasbih. Dadi malaikat iki kecelek, lho kok tasbihan ngono. Itu Bu. Jadi kegelapan zaman sekarang ini ya rasa sedih. Karena di surat Al-Kahfi juga di fala allaka bakhiun nafsaka ala atharihim ya, ada ayat 5 atau ndak salah. Ning kowe aja njur mati ngenes. Piye yo? Negara kok kaya ngene? Mahasiswa. Njur sedih, njur setramu. Kowe rasa sedih. Kalau kamu ingin menjadi manusia muslim sejati, jangan tertekan oleh apapun di luar dirimu, karena yang boleh menekan kamu hanya Allah dan Rasulullah. Jadi tetap gagah, melarat gagah, utangnya akeh gagah, ngono gagah tetap. Yen ora njur prita-priti, ora njur ngliwat nyari Pak Bupati ngene iki. Ngapa le kok ngono kuwi? Ah melarat tok. Wah, piye? Ya, aja nyeretan ngono kuwi ya. Teman-teman sekalian, pengin kabeh Rasulullah ngendika ngeten, khairul mauidoti mautun. Kowe timbangane ngundang aku, timbangane ngundang ustad, timbangane ngundang pencerahan, timbangane ndelok apa-apa sing menurut kowe iki nasihat dan petuah yang baik, kuwi sak api-apike petuah kabeh termasuk saka aku iki, kuwi kalah karo eling mati. Jadi nasihat yang terbaik menurut Rasulullah adalah eling mati. Kira-kira rencananya kapan jenengan Bu? Yosua pinten? 68. Lho wis berarti 5 tahun dibanding Kanjeng Nabi gitu. Apa jenengan mesti luwih dhisik mbangane putra jenengan? Apa wong sing umure 70 mesti mati dhisik mbangane sing umur 30? Jadi soal mati ternyata ora ana rumuse. Jadi kabeh wong punya kemungkinan sesuk isuk ta. Ya ta? Jadi mati ki cedhak apa ado? Cedhak. Ane nek senom lak merasa ado ta? Senom kok. Dugem. Kalau tidak bisa galau. Wah. Ngono ki ta? Semacam-macam. Aku ini nganti rekaman macam-macam, ono ngaji Jawa, ono ngaji Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Slendro.
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhire malaikat Israil seweneng. Wis ora sida tak jabut nyawane. Sok-sok tak usulke dadi imam ning swarga. Mergo Jawa iki stop tenan. Kanjeng Nabi jangan-jangan orang Jawa asline jane. Ning sok-sok tak omongke. Nabi Ibrahim barangkali gek wong Jawa kae. Nek ndelok wit-witane bekas-bekas kayune kuwi mung ana ning nek ora ning mung di dua tempat di Burma atau di Pulau Jawa. Nek sing dienggo bakar Ibrahim ka lho, bekas-bekas kayune. Pamane Nabi Nuh wis gawe kapal semono gedene arep golek kayu ning ndi nek ora ning Bluro apa ning wis kapan-kapan lah kuwi rasa diomongke, rasa di bener apa ora salah. Apa meneh Nabi Musa barang kuwi anak buahe kan kesel mangan apa? Kesel mangan kurma njur nage Kanjeng Nabi jenengan niku mbok nek cen nabine Gusti Allah tenan mbok dijalukke ora mung kurma bendina sarapan kurma mangan kurma bengi kurma ambek nyuwun bayem kali kacang kali brambang kali bawang ngono to ada di Quran lho. Di Quran kuwi wong endi kok njaluk brambang barang kuwi? Wong endi kok njaluk kacang adas, kacang dawa niku lho Bu. Wong endi kok njaluk apa jenenge mau bayem barang niku lho harus mesti kuwi. Ya nek ora kebumen ya ndilah gitu. Ya sembul. Tapi semua belum tentu loh, jangan semua belum tentu benar, belum tentu salah ya, tapi kemungkinan harus kita buka lebar-lebar. Apa meneh Nabi Ismail kuwi anake Hajar to. Mesti dudu wong kuno to kuwi. Buktine golek banyu rono rene mesti dudu wong kuno Bu. Nek wong kuno wis ngerti nggone banyu to Bu. Rono rene akhirnya dadi saiki niku lho, rono rene akhirnya dihormati Allah menjadi syariat haji itu. Dudu wong kuno, mulai jenenge Hajar. Wong Arab jenenge Hajar ya mbok nganti saiki ra ono, emeng siji kuwi. Nek ning kene oke diajar Dewantara, sapi turute lah. Iki aku ora ngomong sejarah, kuwi meng ben pikirane iki ora meleketek lah. Segala kemungkinan tuh mungkin sekali. Saya minta qori'nya tadi siapa ya? Qori'ah atau yang pinter qiraah saya minta 2 orang paling tidak. Ayo yang pinter qiraah lagi. Kalau di jadwalnya tadi kan Ustadz Suyuti siapa itu Ustadz? Saya ingin menikmati Quran di masjid ya, di halaman masjid ya. Saya minta sing pinter maca Quran ke. Sinten. Mbak Indra nyuwun sewu mriki nyuwun sewu niki Kiai Kanjeng niki garing lanang kabeh niki Mbak enten siji niki. Sama Mas siapa yang pinter? Kira-kira Mas iki pinter ya? Iya. Ayo supaya enggak berlarut-larut acaranya. Siapa yang pinter Mas? Ayo Mas. Sing biasa ngaji. Ayo maju. Fadal, ayo. Ya, kowe. Loh, kuwi wis bismillah ya ora apa karo aku. Wong iki menikmati Zayyinul Qur'ana bi aswatikum. Kemarin saya Kiai Kanjeng itu diminta untuk memuncaki wisuda Khotmil Quran di Masjid Al-Falah Surabaya. Jadi terus kita menikmati Al-Quran benar-benar. Nih, Pak sekarang salah satu pendidikan yang laris itu tahfidz Quran di mana-mana itu. Dan itu sebenarnya agak aneh dalam tanda petik untuk perkembangan zaman yang seperti ini. Jadi pendidikan hafal Quran itu malah laris ning ndi. Usume mungkin saking bingunge wong ya, bangane sinau sing ora sisan wis. Gusti Allah seneng lah nek ngene hafal Quran ngoten iki lho nggih. Ini beliau qori kita berkenalan sama beliau. Ada qoriahnya tadi kalau ada alhamdulillah. Mas njaluk nadane ben Qurane penak tenan. Supaya ini kita resmikan betul ya Allah ini pecinta Al-Quran dan kitab utama kita Al-Quran. Apakah kami ini dosen, apakah mahasiswa atau bupati atau apapun, literatur pertama itu Al-Quran. Gitu ya. Mas sampun qiraah dangu Mas. Asmane Mas. Bahasa Indonesia, enggak bisa bahasa Jawa. Oh, Jawa Timur. Pakai mic-nya Mas. Iya. Dari mana Mas? Situbondo. Madura. Madura. Madura Pak. Madura. Dari Situbondo Mas ya. Berarti Anda qori yang bagus. Madura itu setiap RT ada musola, setiap RW ada masjid, setiap kampung atau kelurahan ada pesantren. Itu Madura cirinya Pak. Tuh. Jadi Anda dari Situbondo berarti Pedarungan.
Iya. Betul ya, jadi campuran Jawa Madura. Enggak, Campuran Jawa Madura. Jawa Madura. Secara darah gitu. Anda lebih sir jadi Madura apa jadi orang Jawa? Sama aja. Sama saja. Oke, sama aja. Oke. Anda kemarin enggak ikut nyerbu Syiah itu di Sampang, enggak ya? Enggak ya. Soalnya saya yang diminta untuk ngelumpukke Pak Bupati. Bareng tak kelumpukke tak omongi macam-macam ini akhirnya beres si Ayaman karena disimpulkan MH lebih berbahaya daripada Syiah. Asif ya guys. Tadi aku saya sing cilaka ya wis malah HP wis. Oke Mas, dulu di pesantren. Mas, coba mic-nya yang dipegang Mas siapa namanya? Mas Dayat. Mas, yang mikrofon yang dipegang Mas Dayat tolong dibikin hall dan dibikin luas dan ada ekonya sedikit. Karena zayyinul Qur'ana bi aswatikum, setiap huruf dari Al-Qur'an kita ucapkan dengan hiasan-hiasan. Sampean baca ta'awud, bismillah, alif lam mimnya diulangi terserah Anda 3 kali atau 5 kali, tapi lagunya harus berbeda. Loh, supaya ati ombo, pikiran ombo. Alif lam mim tok wis dadi ben sesuk iki do pinter ngaji kabeh. Ming alif lam mim tok ora apa-apa, saiki tarawih cepet banget mergo ngimami iki ming kuwi, Pak. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim Allahu akbar. Ngono ki Pak saiki. Terus rakaat kedua kaf ya ain shad Allahu akbar. Rakaat ketiga nun Allahu akbar. Rakaat keempat qaf Allahu akbar. Wis kabeh iso ngimami saiki. Saya mohon izin, mohon bersabar Pak Bupati, Pak Tamir, sebelum dialog kita berquran bersama beliau. Saya mohon tunjukkan kepada Allah, kepada Rasulullah keindahan yang bisa engkau ekspresikan untuk kami semuanya. Tepuk tangan enggak apa-apa, untuk Allah ya, untuk kegembiraan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Harus 3 ya Pak? Harus 3, gak boleh 2 Pak? 3, kalau oke 5, jangan hanya 2. Loh, Mas, ketela itu bisa jadi keripik, bisa jadi lemet, bisa jadi cemplon toh. Jadi kalau cuma 2 itu kan kurang kreatif, harus 3 minimum. Ayo Mas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Allah, masih kurang 2. Alif Lam Mim. Terakhir. Alif
Subhanallah, Allahu Akbar. Saya tanya dulu sebelum dilanjutkan. Ya, keplok. Ya. Sebelum ini sudah pernah berpikir untuk membawa alif lam mim tok itu bisa Anda bikin keripik, bikin geduk, bikin macam-macam. Sudah pernah mikir sebelum ini? Baru sekarang? Baru sekarang. Nah, jadi betapa luasnya hidup ini sebenarnya. Alif lam mim. Suaranya yang terendah dulu supaya Anda punya ruang yang banyak ketika nanti meninggi. Nek durung-durung wis dukur, itu berarti kayak orang bersuami istri langsung. Kudune dilus-luse. Alif lam mim. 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 Nah, ibarat orang main silat, Anda tuh bisa ginkang sampai tinggi. Aku ini ngene tok. Anda tuh punya kemampuan yang luar biasa. Cuman selama ini Anda terlalu nurutin guru Anda. Kurang merdeka untuk menikmati keindahannya Allah. Gitu ya. Sekali lagi Mas. Boleh sampai dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sampai situ tok. Jangan terlalu banyak ilmu kalau belum bisa menerapkan. Didik yang bisa menerapkan timbangane kakean kok bingung dhewe akhirnya stres. Ya bismillah. Sekarang coba bebaskan diri, jangan pakai kebiasaan yang sudah ada. Tidak harus auzubillahi minasyaitonir terus enggak usah gitu jajal biasa ya. Coba. Yang saya wiki supaya kita kan harus kreatif ya Pak ya. Dalam pemerintahan, dalam apapun kan kudu mikir sing fenomenal. Jadi jangan hanya linear dengan yang sudah diketahui tok. Banyak kemungkinan dalam hidup itu. Ngerti qiraah sab'ah berarti? Oke, berarti yang tadi ini apa namanya? Mus, tadi ini barusan. Jadi makanya Kiai Kanjeng ini mau pentas jazz 7 langit. Sab'ah samawat. Terus qiraah itu ada qiraah sab'ah, ada qiraah 7 berdasarkan 7 macam dialek dan 7 macam jenis lagu. Nah coba sekarang satu jenis lagi nyuwun sewu Pak Bupati sekedap niki ben menikmati wong Madura ning kene. Kok iso tekan kene piye ceritane iki? Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah, sudah sekarang Islami alif lam mim dzalikal kitabu, terus kita nikmati bertiga, bergantian dikit. Kira-kira 5 menit lagi Pak, setelah itu kita bicara-bicara. Ben lho nek ngene Quran ora cedhak karo kowe no.
Quran ini ora kok dekati dengan intelektualitas tok dirasake ngono seneng Gusti Allah kowe iki ya jan. Ayo, is. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Terakhir lagi. Ya Alif Lam Mim tadi terakhir lagi. Yang pakai ini jenis nomor berapa ini? Nomor 2 ya, nomor 2. Aku gak paham soalnya. Loh aku gak paham bener aku wong desa wong ora tau sinau ngono-ngono kuwi. Ayo Anda kan paham ini. Ini tadi jenis apa jenenge? Ding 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 gitu lagunya tadi. Bismillahirrahmanirrahim gitu ya. Atau sing sakarmu kan yang semau aja, semau Anda aja. Udah ya sekeluarnya aja pokoknya. Yang penting ikhlas. Lagu bebas ya. Ya bebas saja ya. Udah. Bah piro asabah, bah piro pokoknya aku ngono kuwi ngono ya. Itu ndak apa-apa juga ya. Ya betul. Terakhir nih, tepuk tangan semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Mulai sekarang dia nanti malam pasti nyari-nyari dan besok kiroahnya insya Allah pada acara berikutnya pasti lebih bagus karena dia sudah merdeka sekarang. Cuman tak kasih tahu ya, semua tadi itu Arab kabeh. Arab kabeh ora kudu Arab. Nek jarine wong Merapi, Jawane tetep kudu digawa, Arab digarap, Barat diruwat. Saya saiki coba iki sithik wae sak menit terang sak nganti. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain
نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. Man paman sing guyang jaran, ya tak? Ya tak? Jawa ya Mas ya. Harap Anda tahu ini bukan orang Jawa, ini orang Afghanistan. Jadi yuk kita perluas wawasan kita. Loh kok iso ya wong Afghanistan ngaji kok nganggo lagu Jawa? Apik to kuwi? Wis kapan-kapan dadekke provinsi ke-33 nih kono ya. Nyon sewu, saya sekarang akan berikan Pak Takmir barangkali yang mengawali, mungkin saya agak salah-salah tadi mendeteksi apa saat ketemunya aku ngomong berdasarkan apa yang sudah kita bicarakan. Atau Pak Bupati kita mohon dengan sangat dulu untuk memberikan respon atau memaafkan saya bahwa saya tadi itu jane ora karep ngono kuwi tenan aku iki. Ora wallahi. Ono ngono kuwi ono. Di Jombang itu ada tukang becak temannya bupati, Pak. Kuwi sak sekolahan. Dadi tukang becak bendina misuh. Bupati bareng di sekolahane gak pinter temen lho, biyen sik pinter aku lho. Kok iso aku dadi tukang becak iku ya opo ceritane gitu. Ada itu Mas, gitu. Jadi begitu luasnya hidup padahal orang apa tuh dadi tukang becak, dadi bupati ya apik, dadi tukang becak ya apik, kan ukurannya dudu bupati apa tukang becak, ukurannya adalah apakah becak dengan jujur, apakah bupati dengan jujur lah ngono toh. Nah, kan gitu masalahnya. Nah, di sini kita mudah-mudahan mendapat kemerdekaan itu dadi apa ora masalah. Yang penting outputnya itu menyelamatkan orang, menggembirakan orang dan seterusnya atau tidak. Dengan ini dengan sepenuhnya saya berikan kepada Bapak Bupati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kiai, Pak Profesor Edi Pianto dan juga Cak Nur. Tadi saya sudah nyambut ya ketika beliau baru dahar di belakang, sehingga saya sudah nyambut dan ini kembali saya diminta untuk tidak tahu ini saya disuruh ngomong apa. Yang jelas dengan pengajian tadi yang sekaligus dengan gayanya yang berbeda dengan Ustadz, mungkin berbeda dengan Pak Kiai Makmun ini, beliau sebagai Ketua Majelis Ulama-nya Kabupaten Sleman dengan gaya yang berbeda dengan Cak Nur, nanti mungkin orang lain juga berbeda, tapi prinsipnya sama, adalah kita dalam rangka untuk mempertebal keyakinan, keimanan dan ketakwaan kita pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan adanya pengajian yang dibawa oleh Kiai Kanjeng ini nanti ya di samping tentu saja ngajinya banyak tertawa-tawa sebagai tambahan hiburan, tapi juga mendapatkan tambahan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Saya kira demikian Cak Nun, matur nuwun. Kalau begitu saya mohon dengan sangat ya Bapak Ketua Majelis Ulama atau mungkin juga Ketua Takmir Masjid untuk, karena beberapa hal yang menjadi kegelisahan masyarakat itu kan munculnya kelompok-kelompok sektor-sektor atau sub-sub madhab yang bermacam-macam sing marake retak-retak sosial ya toh, marake ngafir ke wong sapi itu tuh Pak Yai. Itu mohon direspon, nanti kita bareng-bareng bisa tanya jawab. Nanti kalau ada hal yang akan ditanyakan kepada Pak Bupati, saya akan kasih waktu sampai batas waktu nanti ditentukan oleh panitia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Pak Bupati, kepada Ketua Takmir Masjid dan kepada Cak Nur. Saya pikir Pak Cak Nur ini kayaknya nanti penjelmaan dari Sunan Kalijaga ini. Ya Jogo kali wis suwe ya, Pak. Memang yang namanya dakwah itu harus bil hikmah, dengan penuh bijaksana sesuai dengan situasi dan kondisi, dan bermacam-macam kita lakukan berbagai macam pendekatan. Yang penting bisa menarik perhatian. Dan ingin saya sampaikan sedikit Pak, barangkali begini, ini kebetulan ada tema Al-Quranul Karim, ingin saya sedikit Pak sampaikan kepada
pembaca Al-Quranul Karim juga. Al-Quranul Karim itu adalah kalamullah. Kalamullah alladzi nazala birruhul amin ala qalbi Muhammad ibn Abdullah bi alfadhihi al-arabiyyah wa ma'ani al-haqqah. Jadi kalamullah, wahyu Allah yang diturunkan melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan lafaz dan maknanya dari Allah Subhanahu wa taala. Lafaznya ini betul-betul dari Allah. Sakral betul. Tidak boleh ada penyimpangan-penyimpangan, harus betul-betul sesuai dengan apa yang pernah malaikat Jibril disampaikan kepada Rasulullah, Rasulullah disampaikan kepada sahabat-sahabatnya dari generasi ke generasi dan sampai kepada kita. Alhamdulillah, sumber dari segala sumber kehidupan, hudal linnas. Nah, cara baca pun harus sesuai dengan ilmu-ilmunya, diantaranya adalah ilmu tajwid dan ilmu makharijul huruf. Kalau kita menyimpangkan sedikit saja, itu nanti kita berbeda dengan dulu Allah melalui malaikat Jibril kepada Rasulullah SAW, sahabat. Itu kita harus hati-hati. Nah, ini saya tadi sampaikan, baca alif lam juga alif lam. Tadi dzalikal kitabul la raiba fihi, ada 2.3 sebenarnya di situ. Titik 3 pertama, titik ketiga kedua. Harus salah satu berhenti. Tidak boleh terus. Ini karena Al-Qur'an. Al-Qur'anul Karim, alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi. Berhenti di situ. Atau alif lam mim dzalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ada salah satu berhenti. Ini Rasulullah dari dulu. Jadi tidak boleh ada, walaupun lagu kayak apapun bebas boleh, tapi ada rambu-rambu, ada yang namanya ilmu makharijil huruf, ilmu tajwid yang harus dipatuhi. Lagu boleh, dangdang gulo juga boleh, kinanti juga boleh, apa juga boleh, asalkan rambu-rambu di dalam membaca itu dipenuhi. Ini tidak apa-apa Pak ya. Nah, inilah yang saya sampaikan. Silakan membaca apa saja. Jadi alhamdulillah, ini ada perhatian kepada Al-Qur'anul Karim. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baiknya kalian adalah orang yang betul-betul selalu belajar Al-Qur'an dan mengajarkan Al-Qur'an. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu ta'ala man syaghalahu bil Qur'an, katanya Rasulullah, an dzikri wa mas'alati, katanya Rasulullah, a'taituhu afdal mimma u'ti as-sa'ilin. Barang siapa yang disibukkan oleh Al-Qur'anul Karim, tidak pernah minta, tidak pernah berzikir kepada Allah, hanya Al-Qur'anul Karim saja, Allah mengatakan, aku akan memberikan yang paling utama, lebih utama daripada orang yang minta-minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mohon-mohon kepada Allah. Disibukkan oleh Al-Qur'anul Karim. Dan alhamdulillah, ini juga tadi kita punya perhatian bersama-sama dan Al-Qur'anul Karim, dan Al-Qur'anul Karim yang membawa ajaran agama Islam yang kemudian didakwahkan oleh Pak Cak Nur, dan saya terima kasih. Mudah-mudahan betul-betul Cak Nur ini menjadi penerus dari risalah nabawiyah yang dulu pernah dibawa oleh Rasulullah SAW, diwariskan kepada para sahabatnya dan seterusnya sampai pada generasi kita sekarang ini, diantaranya adalah Pak Cak Nur. Mudah-mudahan dibaringi sehat walafiat dalam keadaan terus-menerus berumur panjang, berkah dan manfaat dunia akhirat. Demikian saya terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya tepuk tangan untuk beliau. Jadi kewajiban beliau dan karena kasih sayang beliau, maka kita dikasih dielek tajwid, makhraj, makharijul huruf itu harus benar dan seterusnya. Dan itulah sebabnya ditata ada qiraah sab'ah itu karena ada dialek yang berbeda-beda. Makhrajnya saja berbeda-beda. Nek kue umroh kayak nek ketemu wong Turki aja kaget, kap itu diwaca cap, jadi Allahu Akbar. Itu nek wong Turki Allahu Akbar. Itu salah, nek miturut bagunya alif batak kuwi salah. Jadi ada beberapa, mulane qiraah sab'ah itu kan beda antara 7 dialog. Jadi misalnya ada wadduha, ana sing ngarani wadduha. Wadduha wal-laili idza saja iku ana. Nek wong Iran
Salat iki ra iso ngomongi salat. As-salatu waz-zakat. Dadi rada Jawa-Jawa sithik kane mergo Persi iki turunane wong Jawa. Biyen dadi ning kene beras ya to, tekan Persi njur dadi brais. Nah, mergo cangkeme wis ora jangkep, tekan Eropa dadi rais bene ilang. Nah, asline beras njur dadi brais, njur dadi rais. Ki kowe nek ora percaya kowe meneliti kono, ya. Terus ini supaya ini ki. Maka Rasulullah itu juga memberi rasionalitas dan kemudahan. Jadi Bilal itu ketika disuruh adzan pertama dan menjadi muadzinur Rasul, ternyata beliau tidak bisa mengucapkan shin. Dalam Arab ada 4 macam S, 1 tha, T dengan S, 1 S biasa, nomor 3 sod antara S dengan H, nomor 4 shin. Kalau di wilayah lain nek Jawa duwe D karo D, wedi karo wedi. Ya ta, nek wedi iki pasir, wedi iki takut. Nek Arab ono dal, ono dot, ono dha, gitu ya, Pak Yai ya. Itu beda-beda, nek wong Jawa kangelan tenan. Wong Madura apa meneh? Wong Madura iki kleru-kleru nek ngomong anakku sing nomor loro. Wetenge loro. Mergo mangane radiator. Aku wong Madura. Loh kok mangan radiator? Maksud iki mangane radiator. Ning wong Madura nek nyeluk uri ra iso mesti dadi anakku sing nomor loro, wetenge loro, mergo mangane mangane radiator. Ndak ada internet di sana, yang ada Ethernet. Itu matur nuwun Pak Yai, kita diperingatkan. Saya kira orang Jawa memiliki dialek sendiri, tapi saya ingin nyatakan kepada Anda, boleh ada musik apapun di dunia, tapi semua itu puncaknya adalah tilawatul Quran. Ya, apa sebab iki ngomong musikal loh, ranggon keyakinan tok lho iki. Jadi makanya Allah mengatakan wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Pokoknya pas maca Quran ki rungokke aja ana swara apa-apa. Aja ditambahi biola, aja ditambahi saron, aja ditambahi apa-apa. Ngimami kendangi aja ra entuk. Salat dikendangi wae. Ana wong sujud bulang kentak ngene bulang kentak, tempiling wae wong iku. Ya ana kuwi sing nakal-nakal ngono kuwi rumangsane kuwi ana lomba salat kreatif ya ra entuk. Kuwi bid'ah jenenge kuwi. Sembayang kok pengen angin ya kowe iku tresna karo Gusti Allah, nek tresna ya lakono, nek ora tresna rasa kok lakoni. Ora nggon bentuke piye, pokoke nek kowe tresna ki apa wae kok lakoni. Jadi alasan salat nomor 1 itu kalau cinta sama Allah ya beres. Iku ora njur bosen salat terus yuk kita bikin lomba kreatif, salat kreatif, terus silakan mengambil hasanah dari gerakan-gerakan silat, gerakan-gerakan kungfu, Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Tonyo wae raine. Pacul. Itu namanya bid'ah ya Pak Yai ya. Itu namanya bid'ah. Kalau melakukan sesuatu yang berbeda, yang tidak sesuai dengan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah dari Allah dalam lingkup rukun Islam, itu namanya bid'ah. Salat ojo kok tambahi, ojo kok kurangi, ojo kok rubah. Lunga kaji ya ngono kae, salat ya ngono kae, kan gitu. Nek di luar ibadah mahdhah atau dalam wilayah ibadah muamalah, asal orang ngelanggar syariat rapopo. Kanjeng Nabi randuwe akun Twitter, kuwi twitteran rapopo. Kanjeng Nabi ra tau kupulukan, Pak Yai kupulukan rapopo. Kanjeng Nabi ra tau sarungan, mergo ngono pabrik sarung zaman semono, kuwi sarungan ya rapopo. Kanjeng Nabi ra tau nunggang motor, ora tau nunggang pesawat, ora tau akeh banget sing ora tau. Ning ora apa-apa kok lakoni angger orang nglanggar syariat, kuwi ora bid'ah. Selawatan ya Kanjeng Nabi ra selawatan maksud dhek nyelawati awake dhewe. Salatullah salam ya ora penak. Duting-duting awake. Allah toha Rasulillah ya ora penak. Mosok Kanjeng Nabi selawatan nang awake dhewe. Kowe iki ya aneh kowe iki. Sing selawatan iki dan selawat itu bukan ibadah mahdhah, selawat itu kreativitas. Gitu ya, kreativitas. Kita menjunjung Allah, menjunjung Rasulullah.
kok lakoni monggo, ora kok lakoni monggo, sepanjang yang dalam sholat harus kita baca. Jadi kita harus tasamuh satu sama lain ya. Jadi beliau kita bebaskan seandainya anytime. Waduh, anytime. You understand? 10. You understand 10, jawabnya 10. Kalau beliau harus kembali karena tugasnya banyak dan seterusnya, kita doakan bersama-sama. Kalau masih ada sesuatu yang akan ditanyakan kepada Pak Bupati sama Pak Ketua Majelis Ulama, saya beri waktu. Saya cuma ingin menghindar dari meralat aku jadi arani terusi Sunan Kalijogo. Aku nyinggung ciloko. Kuwi masalahe pandan Kiai Ageng Pandanaran Semarang itu mlebu Islam mergo ndelok Sunan Kalijogo ki ngrubah wedi dadi beras. Aku nek do nggo teko nang nggon aku nggo wedi oke banget. Apa iki wedi diberaske cah ngono kae. Ora wis aku. Dan Kiai Beling itu bukan saya yang ngomong, saya ndak beling Pak. Aku iki tenanan ya, urip iki tenanan ya Wah Jan. Nek pikiran beling iya, karena pikiran harus menguak, harus berijtihad terus menerus. Tapi kalau akhlak saya tidak beling Pak, insya Allah Pak. Gitu. Jadi kita ini ditipu teman-teman sekalian oleh banyak padatan-padatan aliran, ono sing ngarani Islam liberal, ono sing moderat. Kowe aja percaya kuwi. Wong urip ki ono balunge sing atos. Nek atos ki mesti radikal, mesti revolusioner, ono dagingnya sing empuk, maka dia moderat. Ono cairane, nek jare Kanjeng Nabi, badan manusia terdiri dari sepertiga padat, sepertiga cair, sepertiga udara. Kosong kan gitu kan, jare Kanjeng Nabi. Jadi kowe iki ya kudu radikal, pas radikal. Pas kudu radikal. Nek pas kudune moderat, kudu iso moderat. Misalnya rabi kuwi radikal. Dari sekian wong wedok kowe njupuk ping 1 radikal to kuwi? Radikal, revolusioner, mengambil hanya satu. Kan radikal itu. Kudu revolusioner pas kuwi, gitu loh. Nah, nek wis dadi bojo, kowe kudu konservatif. Dadi bojo liberal ya ora iso. Nek pas dadi mahasiswa liberal, tapi nek wis duwe bojo konservatif. Ya memang biar ora konservatif, kecuali wong lanang saiki oke sing ning jero omah konservatif, ning jaba liberal kan itu kan. Nah, iki monggo nek arep pilih ngono kuwi gitu. Itu teman-teman sekalian. Jadi saya bukan siapa-siapa. Nek arep ngomong ke Sunan Kalijogo kapan-kapan Pak kita diskusi lagi di sini mengenai Sunan Kalijogo. Karena saya berteman baik sama beliau. Loh, iki serius. Murid-muridnya Sunan Kalijogo menjadi anak asuh saya di banyak tempat sekarang. Ono sing marekke wong, ono sing nyembuhke wong, ono sing mulang wong, macam-macam. Anda pikir Sunan Kalijogo mati? Piye to karepmu ki? Rumangsamu Kanjeng Nabi mati ngono po. Mau potis mati. Ku urip itu menuju akhirul awal. Begitu kowe pindah nang sing jenenge mati, kowe menempuh awalul akhir. Kan begitu. Mati ki ra ono. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwatan. Aja rumangsamu wong sing gugur di jalanku itu mati, ora. Balhum ahya indallah. Apa terus ya? Nah, soalnya nek aku apal njur bedane karo Ketua Majelis Ulama apa? Iku ya kowe aneh kowe iki. Kowe iki ya aku iki ler apal iki kan hikmahnya tinggi ta. Nek apal njur ya kapan-kapan aku iso digenteni Cak Nun Ketua Majelis Ulama ya ora penak to aku ya. Gusti Allah wae ora ngono aku iki ya. Ada orang kafir Pak, 89 tahun umurnya belum pernah ngakui Allah, terus dia sakit, dia nyembah berhala, terus dia sakit dan keadaan sudah sakit bener, terus dia bilang sama berak aku nyembah kue 89 tahun mbok aku dimarekke reca dikenek ngono ya meneng wae ngono kae recane. Akhirnya kue nek ora gelem marekke aku engko aku sambat nang sing jari Allah kae lho, awas kowe. Terus malaikat Jibril tersinggung, ya Allah ini ada hambamu yang laknat, dia menyembah berhala, terus dia minta kesembuhan kepada berhala, tidak disembuhkan, terus dia menyindir kamu. Katanya kalau berhala tidak mau menyembuhkan aku, nanti aku minta sama yang katanya yang namanya Allah itu. Masa Allah dibilang yang katanya Allah itu? Saya tersinggung sebagai
komandan batalion malaikat ngono kan. Terus Gusti Allah mesem lan ngapa to bril kowe nesu. Niku ngenyek niku. Ya ora kono kowe bali rono. Bali pripun? Dimarekke wong iku wis umur 89 tahun mesake. Lara kaya ngono ora ana sing disembuhkan sana. Loh, wong dia mengejek sampean gitu kok menjenek panjenengan, dia mengejek Allah kok saya disuruh menyembuhkan. Terus Allah ngendika ngeten. Lah njur nek ora tak merekke njur bedane aku karo recone iki apa? Ya ta, hanya padha karo recone ya ora marekke aku ya ora padha wae. Aku iki Allah Subhanahu wa taala. Nyun sewu ya, supaya Anda akrab sama Allah, supaya Anda akrab sama Al-Qur'an. Cuman syariatnya, pager-pagernya, birokrasi dan apa namanya, aturan-aturannya taren sama beliau, tanya sama beliau. Sebab tadi itu ada sedikit kekeliruan menurut beliau. Tujuannya dudu aku sing pas mojo. Padahal pemaku mojo ya mung padha karo kuwi mau, Pak. Ning Gusti Allah iki karo aku sayang. Pas sing kira-kira kleru, aku iki ra dikongkon. Ya sing dikongkon wong Madura. Nek wong Madura jan ngono kuwi. Mesti tinggal pelekut doang. Asalnya wong Madura iso karo Gusti Allah ya ngono kuwi. Golek nelayan Madura Pak Bupati. Nelayan Madura wis nganti surup maghrib ya ora entuk-entuk iwak. Njur ngene iki. Katanya Rahman Rahim. Wani lho karo Gusti Allah ngono kuwi. Jare sampean Rahman Rahim mosok sampai surup ndak dapat ikan satu juga. Kasih 5 lah ya Allah. Untuk saya, istri saya sama anak saya 3, 5 aja. Allah Maha Pengasih lagi penyayang, langsung ada 5 ikan mencolot ke dalam perahunya. Ini meneh 5 beneran. Ya 10 lah, 15 lah. Gitu. Coba mau Madura sing wani ngono kuwi Mas. Gusti Allah ditagih dagangane ora payu jare Rahman Rahim. Ora payu daganganku endi ngono kan. Nah, piye kuwi? Kowe aja niru Madura ya kowe ya. Wes akhirnya karo Gusti Allah diuji karena diujo. Karena 5 beneran ya 10 lah gitu kan. Akhirnya dikei akeh banget iwak mencolot kebak peraune. Diseret ke pantai, begitu sampai di pantai sambil malu-malu sama Allah, dia terus lihat ada asap di kejauhan. Membubung, ada api yang membakar sebuah rumah, beberapa rumah di kampung, dan dia tahu itu kan desa saya. Melayu deh. Begitu melayu untuk 100 meter, ono wong melayu berame-rame, "Cak, rumah sampean yang terbakar, rumah sampean cepet sampean pulang." Dek orang njur melayu bali ngene meneh deh. Ngadep meneh. Masalah di laut kenapa dibawa-bawa ke darat? Aku wong Madura kuwi coba. Medeni to kuwi, wah wis. Iki nek cerita Madura tok iso nganti jam 4 esuk akeh banget aku. Wong Madura iki karo KKO ora wedi, karo RPK ora wedi, karo Kopassus ora wedi. Kerengan tau ning pasar iki, "Pak, itu KKO itu." KKO, jangan bertengkar sama dia. Tak kena ngono dia jawab, "Saya tidak takut sama Kopassus, saya tidak takut sama apa? KKO, saya tidak takut sama marinir, yang penting bukan ABRI." Ngawur ya Madura ya. Wes. Nih ya kalah kabeh wong sak Indonesia nek mesti wong Madura. Final bal-balan PSSI mlebu Senayan ora bayar. Maju anggota Pak. Mlebu. Anggota Pak ngono tok. Barang wis tekan jero ada pintu yang ketiga, gabungan to tentara untuk ngecek tiket. Anggota Pak, bentar, anggota apa? Anggota KUD Pak. Suntai. Ngene kok Sunan Kalijaga piye ae. Kene iki mung dulure Marwata ya. Ya saya kasih satu ndang dulu deh. Pak Bupati anytime beli panjenengan ndak apa-apa mau pulang, tapi kalau di sini kita semua gembira, ndak ada yang nanya berarti ndak ada masalah di sini. Ndak ada masalah di Sleman sini ya. Amin ya rabbal alamin. Karena saya pernah Pak nemenin Pak di Kerawang ya. Kerawang ya. Saya sama Pak Bupati dibuandem sandal Mas kok kono Mas. Deyel. Akhirnya
Iki Kiai Kanjeng mencolot nang bocah iki bukan untuk marah, sebab iki wani bandem sandal nang bupati mesti didak-idaki karo pengaman atau karo polisi. Sebelum diapa-apain sama polisi, Kiai Kanjeng mencolot rono mubeng melindungi anak itu. Loh, iki rong tekan kono sijine meneh Mas sandale bandemke meneh. Iki wong edan iki. Kuwi ning Kerawang kuwi, tahu tahun piro kae. Dah akhirnya kita lindungi, teman Kiai Kanjeng membawa itu terus diomongkan baik-baik, diproses baik-baik daripada diantemi ning dalan. Itu loh. Jadi karena di sini tidak ada masalah Pak, jadi insya Allah ini berarti sudah tidak ada masalah. Ini tidak ada gua kahfi, tidak ada luar kahfi. Di sini sudah tidak ada urusan kahfi. Sleman sini, mudah-mudahan ya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan jalan layangnya segera selesai. Soalnya itu lewat kono angel tenan saiki Pak. Amin ya rabbal alamin, angel tenan kuwi. Gitu. Mudah-mudahan Sleman juga berkembang kotanya, ibu kotanya ya, supaya bisa berkembang, dan karena Sleman ini terkaya dibanding yang lain-lain. Amin ya rabbal alamin, amin. Terus saya kasih dangdut dulu, tapi dangdutnya apa ya, dangdut apa Bang? Gelandangan ya, sesuai dengan hadirinnya ya. Gini, apa saja itu tergantung manusianya toh Mas. Jadi ojo terus kok dangdut lho sik toh. Dangdut ran dangdut ki gumantung caramu membawakan, caramu meletakkan. Dangdut ki ra ono masalah, sing ora entuk ki pentas dangdut ning ngarepe masjid pas jemuan. Iki pas kene barakallahu li wa lakum terus kene jeng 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 tidak wong oke. Nek dangdut biasa dan kita sadari tidak ada pornografinya, tidak ada buka-buka auratnya, tidak ada masalah wong ming lagu kok. Dhewe ora njur angger apa didik engko ana wedhus, wedhus kuat banget njur kon nyeret gerobak. Ya aja, wedhus ya aja dijak. Wong-wong Indonesia seorang mikir ngono kuwi. Ana wong didak-idak ning dalan, mesake kan yo dadekke lurah. Wis piye?